Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para bini sepuh, sesepuh pepunden ingkang sampun pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang pantes hanampi sagunging pakurmatan. Para rawuh kakung miwah putri ingkang winantu ing suka basuki. Boten kata lumpen dumateng para kadang mitra reda muda ingkang pantes sinudarsana. Minangka purwakaning atur, sumangga kula dherekaken ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan, ingkang sampun hamba bardaya pangaribawanipun, ingkang tumanduk dumateng kawula tasih. Satemah wonten ing kalodhangan menika, kula lan panjenengan sedaya taksih saged kempal manunggal wonten papan panggenan menika kanthi rahayu wilujeng nir ing sakara-kara. Sumangga sinartan ndedonga mugi-mugi salwiring gati wiwit purwa madya tumuju wasana mangke saged pinaringan ganjar rancak spen ing rupeda. Para rawuh kakung miwah putri sinedahan ingkang winantung ing suka basuki. Madyaning suka ing kalenggahan menika, Bapak Slamet angambali atur pambagya wilujeng awit rawuh panjenengan sedaya sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi parenga pinarak sinambi ngrantos wosing gati dumugi paripurnaning pawiwahan ing kalenggahan menika. Mugi-mugi rawuh panjenengan tansah winantung ing karaharjan saha tansah pinayungan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Matur nuwun sanget sedaya peparing tali asih tandha tresna ingkang awujud menapa kemawon. Sampun katampi kanthi bingah katrima ing manah. Ewa semanten Bapak boten saged piwales menapa-menapa, namung saged nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti mugi sedaya paringan panjenengan ingkang arupi menapa kemawon kanthi ikhlasing penggalih pikantuk lelintung ingkang matikel-tikel saha ndadosaken kuncaraning asma panjenengan sedaya. Ugi matur nuwun katur para tangga tepalih sanak kadang ingkang sampun paring pambiyantu satemah saged kalaksanan pahargyan menika kanthi lancar boten wonten pepalang menapa kemawon. Para rawuh ingkang winengku suka basuki, salwiring gati ing dinten menika sampun kaperang ing serat sendahan. Bapak Slamet kagungan kersa angemah-emahaken putra pawistrinipun ingkang asma Rara Ayuning Tias kadhawuh kaliyan Bagus Wahyu Kusumo, putrinipun Bapak Hadi Kusumo. Mugi kekalihipun saged dados keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten ingkang saged kula aturaken. Menawi wonten kirang trapsila saha galap gangsuling atur pramila kula nyuwun agunge sih samudra pangsami. Dene awit saking kawigatosan panjenengan sedaya kula ngaturaken agunging panuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.